Ayo nduk nyambut gawe kene. Sang sang rinun sih
matur Bapak Supardi monggo kepareng ngratisaken foto pangeston saking keluarga Gadang Sinarati. Saking keluarga Bung Bobo Sariman setunggal moga setunggal sepuh bini sepuh saking keluarga pisan kepareng paring tambang donga pangestu katur sinuwun mantar foto sarengan Pak Pardi kepareng meratisaken
Grup Johan. Ayo, Grup Johan. Grup Johan. Ini noting Grup Johan. Grup Johan. Oh, tak kira noting di grup ya. Oh, Bu Sri madosi putrane. Mik rane. Diemik Mas. Heeh, kae. Nah, iya wong kelangan anak. Pak Cikino. Piye? Tamune melok kaget kalau sing mburi ngantek-ngantek kabeh. Kayak gumun setan ora kaget gumun. Gumun. Lah kayak nek wong wedok udele ketok mrene ngono. Wong wedok. Yo tak. Budhe Sri, Iki cacah ki mau ning ndi? madosi sinten? Sing gambyong ki mau do ning ndi? Wah, wong nggih ten mriki Budhe. Ayo. Wonten mriki cacah wonten mriki. Tak tinggal telepon sedelok Oh, dados wong nggih ten mriki cobi jenengan teluk setunggal bokok nyawiji Bu Sri. Sik Mas Kino. Nggih, pripun? Nika besane nika sinten? Besane saking ndi mau? Oh alah. Besan saka kayu apa? Oh. Kayu apa? Bapak Sariman adalah Ibu Sri Suparmi. Ingkang hamengku gati. Noting. Lah yo batinku tek ngawe aku ke apa kelingan jaman semono ngono. Ding, halo. Anak-anakmu karo Bu Sri entuk pira? Entuk piye dhisik yangku noting kae kok. Wah. Dadi noting jang jenengan dhisik. Lah yo Mas Kino, Nun, niki wau anak-anak kula enten sing gamjong ten mriki. wau do beksan ten mriki. Heeh. Lah, kula dhewe nggih mboten mangkat tos lungane teng pundi wong-wong nggih digelar ten mriki. Ayo, tinggal telepon sedelok perkara caleg sesuk kuwi geger edokan. Nggih coba ngeten dipun timbali sinten? Ayo. Putrane wau pinten cacahe? Aku ki kondang rapat ning kantorku kono, Mas. Kantor pundi? Elek-elek kaya ngene iki pengurus Golkar ya arep masamu. Oh. Ah. Pak Haji, menika pengurus Golkar sekabupaten Sragen kula tasih kuning. Saiki tak saestu kula ya ora ngapung. Apa enek Mas Tohar iki? Gah, wong Mas Tohar pelite ra karu-karuan kok. Mula montore ning kono eneng. Eneng. Heeh. Walah. Montorku ya kuning nek. Plate lah angkutani ku. Tak kira Coba anak-anakku tak celukane. Coba timbali Mas Ri. Darmadi rene. Ya, Mama Luroji. Mas aja diplera. Mas aja dibayai. Darmadi Arepku jalani seni. tinggi aku mutu dadi kaya aja ditinggal kabut dayan kabura. Mengkoke keri ing zaman. ya sing eling Eling bapak Budaya pancene bener kandhamu. yen iki karo Riri ora ya ayu iki. Riri Ramuni. Ya mung Riri wedok iki lanang ngono. Ya ke Mas Degleng. Ayo. Sapa nah iki? Sutarno karo Budi. Bu Sri. Non Ah kok jenenge Sutarno wedok ayu Sutarno. asli.
Ora asli. Asli yen awan ki jenenge beda, bengi ya beda. Nek awan Sutarni anu Sutarno. nek bengi Sutarni. Elah. Budianti. Budianti. Oh alah. Timbang do turut pasar ngono Bedane gendon nyanti. Turi putih ditandur ning kebon agung. Nek kacamatanan barang ki lagi ki joget kok kacamatanan. Piye Mas, mbok kae mik neh. Engko darani sesuatu sing beda ya. Jogete baleni. Coba joget lanang genti. Kok kene. Kembang-kembang melati. Aja ning ngarepe Pak DPR. Mas Ri, Dalem jogete kaya jogete noding. Hah? Kaya jogete noding. Apa yang ngene iki? Walah noding kakah ini. Kari nomor 1 2 3. Utama rene. Jaranan carane. Yo. Jogetmu nek kaya ngono to, Nduk. Joget jaranan rek. Joget jaranan iki kaya numpak jaran ngono kae kok. Baleni, kalau golek alat ning kebon kae, tan kae, tang. Cepet mlayu. Riri Arnadi kan Riri. Jaranan sing nunggang para bayi sing ngiring para mantri trek nong trek suwemen lurun ketepuk kerincing rok ketepuk sedher tama dagelis tama iki entuk pacul ngene iki terus. Iki pacul larang lho yo mangsamu. Ya ora ngono kuwi. Iki go mulih. Nggo macul raimu kuwi apa piye? Ngawur ayo balekke. Iki regane larang rumahsamu karo kowe larang kuwi. Balekke. Ilang pacule cuthu. Utama wis sapa neh, Nduk? Pidurupke kuwi. Corong rene. Garuda Pancasila aku kapan dukungmu Patriot Proklamasi sedih
17-an Agustus tau. Lah ya 17. 17-an Agustus tau. Nyanyi piye? 17 Agustus juga nganggoan. Lah ya kowe tutuke, lha ora penak 17-an Agustus. Alah kok yo ngeyel. Ora. 17 Agustus Yo. tahun 45. Itulah hari kemerdekaan kita. Hari merdeka. Mundur! Mundur! Hari lahirnya bangsa Indonesia. Merdeka. Sekali merdeka tetap merdeka. Selama hayat masih kita berbeda. Kita tetap setia. Mundur! Madep rene, gerak! Hormat, gerak! Tegap, gerak! Hadap kanan, gerak! Iki ndadak sapa? Penggemar ambemu ngono. Siap, gerak! Jengglenge sing banter. Hormat, gerak! Tegap, gerak! Mengo kiri, gerak! Ngece kuwi jenenge. Halo, halo Bandung, ibu kota Periangan. hadap kanan, gerak! Hormat pada Pak DPR, gerak! Tegap, gerak! Ngatong, gerak! Sesama Golkar harus Hormat sama Pak Giur. Berdiri, gerak! Geser kiri, gerak! Geser kanan, gerak! Hormat pada Pak Lurah Dong Jeruk, gerak! Tegap, gerak! Dodok, gerak! Bu Sri, Dalam! bariki digeser ngulon. Pak Giur juragane Katul. Berdiri, gerak! Geser kanan mencolot ping papat, gerak! Kiri. Seter ke mbok esik, gerak! Corong. Remuk kowe rong. Sambato, kowe diutang kas 400 to. Oh, masamu kok. Lah kok mulane geser kene iki setorane karo mboke sik. Juragane Katul pundi, Pak? Hormat, siap, gerak! Siap gerak ngono iki piye? Geser kiri mencolot ping 5, gerak! Hop! Tegap, gerak! Istirahat di tempat, gerak! Dodok, gerak! Berdiri, gerak! Kosek to, kabeh nganggo alur. Hormat kepada Pak Kece, juragane campur sari. Gerak! Tegap, gerak! Lah kuwi ndedet ora kok karyane.
Beres, jangan khawatir. Dodok, gerak. Mangkeplak, Mas. Wah. Mas Ri, Dalam bariki juragane gendon, beras. Beras maju gendon, hormati. Gendon dihadap ke depan. sarang hadap mboke sik, gerak. Diadahi ngondak ilang. Mbak Sri, non juragane beras, gabah, gendon. Hadap kiri, gerak. Lari juragane Mas Gendon. Ya! Wis pokoke. Gak boleh minum. Gerak. Ayo kebahi sik. Ambil, gerak. Kakek mboke, gerak. Kakek mboke manut. Ayo, ora entuk ngombe. Anak-anak ora entuk. Beling-beling ngomong mboke. Mbok iki wis kandungane gen rusak sisan. Ora, jam beling ngene-ngene mau lho. Siap, gerak. Langsung ya. Kursi balekke ya sing lungguh kek kon lungguh neh. Lungguh neh. Lungguh neh. Nah. Pun. Wis rong wis cukup rong wis rasah. Wis. Kabeh ku. Pak Lurah anyar, Pak Lurah. Pak Lurah pundi? Darjo, mburi. Hormat Sisan. Pak Lurah. Iki Pak Lurah. Pokoke jan elok tenan kok. Pak Haji Sarwono kudu dihormati. Mangsa nyok rokok Pak niku lambene niku. Ayo tak kene wis. Kene nduk ya. Wah, wis pokoke matur suwun ya. Wis badhe akeh tenan iki. Tur ya kanggone kari iki tok Desember ya bluk kok ya kok. Ngerti wae. Setorke mboke neh. Ayo. Mbok deleh susu wingi malah growong susumu. Ayo ijek kuwi balekke. Gluk. Rini di ngono. Mau kena pasal ya. Nyo nek wani ndang. Mah Rene yo ndang. nggonmu tanto plasan nek gak. Urung roh kok iso ngomong lho. Rene yo. Mah Rini. Ndang. Mah aku ngono-ngono lanangku metu kok Rini. Iki Mas Tohar gak enek. Saiki aku ora Mas Tohar sik nurung rampung perkaraku iki. Endi? Ora eneng noke. Ngalor di ra enek noke. Ayo, palang sepur dilumpati. Ayo padha bangun. Ayo Mas kijing miring ayo Sri. Ayo Dek. Kijing miring blarak disamperke main cerak orang ngamperke alah ayo Mas kijing miring ayo kijing miring ayo Lo. ya Lo. ya Lo. ya Rotok ngene. Awas. Kijing miring jalan lila. Jogete dipadhakke semangate sing tinggi. Mendek. Timun.
Timun-timun. Kiwa tengen. Kiwa tengen. Menak ngingu iki, Dik. Pripun? Menak ngingu banci timbang mingu pitik. Lah kok penak banjine? Ya pitik gering ae banci kan gering karepmu ra karepmu. Oh iya ya. Timun-timun. Maju. Sing keras, mundur. Maju. Masih syuting, corong ki mingkem ora? Didelok dhewe. Tak kontrol saka TV kok. Aja ditapuki lho mbok mesakne lho mbok. Wong entuke dhuwit kok. Ya disayang nak no. Lah ya corong ki kaya tuyul kae. Dadi wis ora nyolong ning iso golek dhuwit ngono. Menghasilkan. Maju. Mundur. Maju. Mingkeme ya ora ngece ngono ki orong-rong. Iki ngene iki jenenge sobek. Mbok disayang. Kok ditampuki ae lho mesake kok ya. Nah, corong iki sayang ngono ora roh kok. Maju. Mundur. Kiwa. Tengen. Kiwa tengen kiwa. Siap. Kancane tengen lho. Salah neh. Lho. Alah mbok ndasmu ki pasangan ngono kuwi to jebule. Kelakuane nek kaya ngono kuwi. Tangane tak-takan rumangsane ra nek wong tuwek kaya ngapa. Kene mbok tak gojakne. Wah ben penak ngene malah. Ayo ganti, tak mau pindah kene. Padu ae karo Darmadi wingi. Timun-timun. Kiwa. Keras. Tengen. Kiwa tengen. Kiwa. Oh, mingkem. Maju. Mundur. Kiwa tengen kiwa. Salah neh. Mbok. Lah, cara iki golek anak war Mbok, anakmu jane lanang apa wedok? Lah nek Kandhani kok yen kumat no lanange do metu kabeh kok. Hei. Lah kok geger dhewe-dhewe. Bocah kok. Palang sepur, mau palang sepur wis kok. Ngetan Bali ngulon. ayo ya. Apa sabu? Ayo yo. Darmadi. Mati. Tarno. Apa? Heh? Alah. Itu yang petujange ora coronge. Pak Demul.
Oh, Pak Mulyadi lho lah. Lho nyaweri turut kebon ngono barang iki. Ayo Teknis. Golek apa to Mbok anakmu Mbok? Oh kandhane penggemare akeh banget kok. Lah kok turut kebon ngono lho. Corong iki dhisik bakul Mas ya saurunge melu sedap malam. Bakul Mas. Oh Mas ngono kae. Tak kira Mas asli. Ayo Teknis. Saka tulo teko kebon. Oh, entuk siji apa loro? Oh, lebokke anu, Nduk, kene, Nduk. Engko ndak ilang. Kowe rung kulino. Star. Tarno. Tar. Keras. No. Tarno. Budi. But. Wangan bebek rambutnya. Tama. Mo. Diri. Mo. Susune benek sik. Minger nek elek. Corong. Kuwi ki nek ra obah piye? Salah nah. Oh, sing obah lambene. Disu Mas, cedhake Mas. Pepetke nggon lambe tok coba tak tese ya. Walalah. Lambemu nek kaya cuner. Corong. Hop. Mangap. Mingkem. Pepetke neh Mas. Kowe gak nggo masker Mas. Ya. Mangap. Mingkem. Mangap. Merem. Wah. Mbak, Hei, disayang kok dianiaya terus lho. aku ora napuk corong sedina pegelinu ya. Obat. Ngetan bali ngulon apa sedyaning kalah. Tugen. Miring ayo yo. Kicing miring. Bagus salah ayo Mas. Ayo Mas. Kicing miring. Memang sigarane terus bangun negarane. Jan, ora kaya cindhe laras ya. Jan, elok. Ndek mau gambyonge biasane gambyong PKJT Pangkur garep genti kagok Semarangan. Iki ra sedap malam karo cindhe laras no. Tak dongake cindhe laras padha karo sedap malam kabeh. Padha kemayune. Tak kira padha kanane. Ini rong enek lho Mas. Yoga banci rong enek. Mula tak dadekke. Enek. Apa? Sing bonang kuwi, sing bonang. Irwano. Nah. Oh, Anek sing mburi anek loro. oh banci tuwek brengosen Oh, sing kae. mekeng. Nemo luroji. Nama luroji. Ciro lumonem. Nemo luroji. Ciro lumo 8. Masih Dalem. bener corong. Ning ya ora matematika ngono ki ta ya. Tak 8 no. Ciro lumo 11. Tembang iki Titi Laras. Agama. Ayo coba. Iki mumpung ketemu karo Cindhe Laras. Mas Ri, Dalem. kali foto-foto nggih Mas Ri nggih. Jadi foto mantane salin kok Oh, salin.
Foto karo corong apa piye? Malah kesusu karo corong marake. Mbak, Nun, sing rebab njaluk disayangi lho. siapa? Iki Mas Hendro. Wah, rong tilik ana. Tilik ana ke manten anyar ke. Nganten anyar. Oe o ae. Ketak gentang. Wis kono ae, Rong. Narendranya. Oh, kono ae. Ngalengkang. Corong. Ya Mas. Rong corong. Mas Hendro njaluk disayang. Lho, iki ngusungi Kratideng iki ngopo? Kowe iki mesake kae yoga ya aja di ora entuk ngono kuwi. Kono bladhekan awake dhewe. Ayo dibalekke, balekke. Balekke adahe kene, balekke adahe kene. Apik. Oh lah nggih. Iki engko suwe-suwe kotak sumbangan mlebu kene kabeh. Dibalekke adek mlebu kono ta, Mbok? Hah? Dibalekke kono mlebu kono. Lha engko tak ubengke kok kono. Wis tak tenang ae sinden-sindene tenang ae. Mesakno corong iki. Aku ki tenang sing sampean yo santai yo. Heeh, iki engko sing penting isine aku, adahe kowe ya. Ya, ra apa-apa, ada ya lumayan. Nduk, tetembangan. Aja nganti kalah karo Mbak Yu Ririk kae. Jenenge Ririk B29 ya. Apa kuwi B29? Salep Merek Apa sabun coba? zaman dhisik yen enek bintang film jenenge Ratmi B29 ke Ririk B29 ngono. Riri ayo Rik Matsuri. Ya, kosek, sing nembang. kosek. Iki sik anakku wedok sik engko lagi jeng Ririk ya. Lagune apa? Ninggal katresnan. Ayo aja nganti kalah karo sinden 7 kae. Oke, kae 4 yutonan kowe mung 300 ae. Sinden 10 kok 7 to, Mbok. Ayo, Dok. Ayo, keke. Ha. Kono. Ditata komposisine. 1 3. Tengahe ngendi? Lah kono. Carang kene nek abot men ya, Nduk ya. Tak gawake, Mbok. Rasah. Ya. Ningga katresnan bersama Cinde Sedap Malam. Yo. Say, ayo ya. Halo. Nangis sajroning atiku nalika siramu ninggalku. Ayo bareng. Apa sliramu ra krasa aku kudu sampeyan karo sapa? Sing ora sing diduweni Ririk iki ceklik lanang. Tak suwun rina lan wengi muga-muga Gusti ijabahi Ceklik sekepan anggonmu bali bisa kumpul kaya tu inguni Awas. Tau nana
Nggih, Mbak. Saiki mlumpuk rono didepke rono Oh, genti. nggih. Kayak Mbak Yu Riri kayak diaturi jumeneng. Mbak sinten? Riri. Oh, Riri. Eh, Jagang. Ini. 11 Ayo kene. Kene di. Iya Mbak Yuku. Iki nyambut gawe. Iki nyambut gawe. Oh iso. Hati-hati. Hei, Ri. Piye? Hei, iki banji ya, awar banji ya anu. Riri, Iki tak jajasane ya wadah kok ya. kok dirimu kembar? Iki ta? Iya. Iki mbiyen lair iki bareng ngono lho, Rin. Kok bareng to? Jane iki jampet ya siji lanang siji wedok. Lah kok kowe melu-melu aku ki kepiye? Malah melu wedok. Lah aku nek kancane lanang ya melu wedok Ya sisan. ora apa-apa ya ayu ya. Iya ta ya. Ayu ngono ta. Kandhani to. Allah. Ada ya Mas Kiur. Allah tidak merestui. Loh, piye to kok gak merestui piye maksud iki nggon bagian ngendi ngono lho. Nduk, Nggih. niki wau wonten welingan Saking sinten? juragane napa Mbak Lurah wau? Juragane beras. Sumber makmur. Iki saiki sing maju Darmadi Gentin. Mau corong enek entuke mung separo wae. Dar, ngaturke Dar. Iki piyayine sing bagus dhewe iki lho Dar. Kene. Kene. Nah, iki sing batike Abang Dar. Alah. Alah iki juragane beras. Rik, Pak, lah kok kula salim. Riri. Aku Rik, yang dalam. Darmadi bagi aku. Oh, ya wis rene Dar. Aja diliakno. Kene salim kalau degleng ora usah njaluk duit kayak padha kerene. sekno. Sayang sekno. Iya. Ah, sesuk ketularan. Kenggokno wae. Tinggokke. Lah. Diwal. Walek Dar. Sing apik lah. Nah, cantoke ngisor. Wis padha saiki padha. Blongor era horok. Blongor tenan. Blangge. Aku iki jane ngenteni ket mau randang. Kabeh iki ya ben bolo kok ya. Wong iki mbiyen ya anggota kok. Aku ya anggota lah, ning aku ya metu kok ya kalah karo Ayu karo Darmadi kok. Piye Rik, aku mbok demeni apa ora? Ora tak sudi abrakan kaya ngono. Ayo Iya, tapi- nyanyi diajeng. Lagune apa, Mbak? Taman Juruk. Oh, Taman Juruk. Ayo damel kono kowe iki kancane joget kono kok. Mbok tak leren tak madang sik. Iki bagian apa aku iki? Maaf ndok, Mbak. Tak kono kok ayo. Taman Juruk, monggo kanca-kanca cinta laras. Joget kemayu apa ora iki?
apa wong sarwana ning taman surya ing pinggir bengawan solo udalan mudi awan lan bengi sing tuwa-tuwa welinge aja nganti lali. Sampun, Mbak. Matur nuwun ya genduk ayu. Nggih, Mbak. Matur nuwun ya, Mbak ya. Muga-muga laris. Amin, pengestune ya, Mbak. Wong tuwa iki enake mengestane. Aku ya mung meling karo sinden-sinden kuwi. Pripun? Mumpung jek nom diokehi ngibadahe. Heeh. Diokehi apa ki jenenge meneh iki apa sedekah. Sedekahe ya, Mbak. Ora kaya mboke dhisik kaya ngene iki ya mergo ya rungsum HP iki ya sapa-sapa saut ngono dhisik terus dadine kaya ngene iki. Iku pengalaman sing sangat luar biasa. Sing elek ya wis ben dipek jenengan ya, Mbak. Kandhani kok Dadi sing keri-keri iki gari apike ngono ta, Mbak? karepku ya ngono kuwi anak-anakku besok ya tak suwun aja kaya aku. Ya ndek ya dadi sing lanang ya dadi lanang sing tenanan, sing wedok dadi perkara kowe iki wis bacut, muga-muga ora nek tukul ya. Lah nek sing tukul meneh. Ana lungguh. Matur nuwun ya, Mbak. Pak Dekina. Pripun, Gusti? Niki manten iki dereng rampung. Heeh. Niki welinge wau ya kudu foto kalih mantene. Heeh. Iki Ngenteni risang temanten, Du. Oh nggih, nggih. Iki umpama nanjake rini empele turno piye? Cocok kon mudhun sisan. Kon mudhun. Gandeng karo anak-anak wedok kene. Mbak Rini kene no. Sinden akeh banget tenan. Mboke tamah ya kanggo ya ana. Ayo kancane entek mati ya kari mangkat ya. Mboke tamah. Dhisik dadi besanku tak entuke Sindi malah mati ya. Mangga jeng rini. Moci. Wong ayu sustika ning sun asamira maras ate iya ayo jejer ning kono iki urusane mboke Pripun, Mboke? lara Saking. apa kang sinedya Alah, ayune kita lae-lae. ibarat wong numpak tutu gentak jlem ngene biasane ngono. Lah ya. Iki lho, Mboke wis gasang sing ngendang ora ketok marai Mbok. Ayo. Piye, Mbok? Ya Allah. Sinden kondang kok iki sarjanane teater ya lagi iki. Lah sarjanane apa? Ya sarjanane ya as. Lho teater ki ya seni kok, Oh Mbok. iya ning wah aku berarti cita-citamu sok ben ki wis leren dadi sinden tukang dekor kowe iki. Kok dekor. Produser gawe film. Nah, engko sampean tokoh utamane. Iya toh? Aku gelem anak-anakku takon main. Iya, siap, wis beres. Iya. Sing Kok film porno banci piye to? Gleng dek gleng. Nek sing delok. Seneni. Jeng rini Dalem. ayo aturke lelipur. Nggih, saderengipun iki ngaturke dhumateng Mas Noting. Napa menika nderek mangayu bagya ngenipun kagungan hajat. Mugi tansah manggi rahayu wiwitan ngantos pungkasan. Lah kok jebule Noting ki wis mantu. Rumangsaku nek pas jagong kayak kaya bocah. Halo, Bos. Jebule semantu wis tuwek jebule. Lah iya to, ra ketara. Nggih juga kepada temanten berdua, Mbak Manten dan Mas Manten, selamat menempuh hidup baru, semoga bahagia dunia akhirat.
menjadi pasangan yang sakinah mawadah warahmah. Amin. Allahumma amin. Karo meleh Mbak Sri kalau Mbak Rini. Pripun Mbak Dekino? Nodinge elingno. Apa? Bisane kon nawani rokok ya apa ngono lho. Oh iya. Bisa. Mas Noding. Besanmu rokoke apa? Arek ditukokne Pak Dekino lagi ya to, Dik? Aku dhewe gadok karo kosok nukokne aku njaluk ngono lho. Ora. Andaran. Mas Noting iki wong familiar. Familiar kok. Ya bos beras sak dunia Bos sapa sing beras ora sak kenal. Karanganyar, Mas. Nah iya to. Karanganyar. Iki para bos-bos beras Bos-bos kabeh, beras kabeh. bos katul, bos pari kumpul lho, Mbok. Ayo, Iki kok ampun kondorien nggih sedayanipun. timbang disi sinden mau tak disi isik. Ora apa-apa lho, sampean dhisik ana. Iki sangune wis kandel-kandel kabeh. Ayo perkara ki mbuh Tenang. engko. Rene, Mbok. Mantene wis rampung. Heeh. Lagune Monggo manut kowe nduk, sing penting iso jogeti anak-anakku ya iso melu joget. ngene wae, Mbok. Rin, Iki kalau bos- ngene, Nduk. salah satu bos kon hadir Kon iki, Mbok. hadir. Mas Ayo. Giur, Monggo. Pak Lurah, monggo Pak Lurah. Pak Lurah Giur. Iki ana Pak Panyunan Desan Mas Ri. Napa? Podang kuning karo Anak anak sapa? Oh, podang kuning nggih. Nah. Niki Bapak sinten niki? Ini tak Kusno matake. Wiono dan Bapak Suparno. Ngersake Bapak Suparno Nggih. adalah Bapak Kusno Wiono. Seksi konsumsi. Oh, ngersake Badhe nyuwun gending. podang kuning. Kalih anake sapa? Anake sapa? Podang kuning riyen mangga. Ayo, diaturke. Langsung ya. Ayo garap seragenan Ragenan. dikumpliti. Mangga Pak Bos Giur. Oh, dada. Dari sapa ki? Pak Lurah nekno, Pak Lurah Ndarjawe nek. Monggo Pak Aja, Lurah. Pak. Apa? Anu, kae bose sapa ke jenenge? Gendon. Gendon. Nah, ya Ndon. Kuwi kadine sing di omah lho. Ayo, kok malah neng kono. Rene. Sing bandari ben liyane. Lah iya. Mangsane among tamu yo ragu, tak nek nyanyi pinter iki kae. Oh iya to. Kudune Arek adine sing kamu di tamu omah. kokean wisan. Adine sing di omah ngomong tamu ning kono kok iso ning kene. Lah aku sing kene sing ngiling ki reneng. Mas, Ora enak aku ra gayeng. Angga, wedang kuning. Apa, Mbak? aku rek ra diling kene enak. Oh iya. Mbak, rasa mulih. Mbok Manut ngelak aku jare mbok rasa mulih lungguh ning kene, Mbak. Heeh. Ya. Lho, karo ana, Mbak. Mbak. Heeh. Sesarengan lelagon podang kuning monggo. Foto pangestan saking keluarga Bung Bobo Suwarto. Dan Monggo Pak Bayan foto. masuk. Esuk awan nang omah wis ora krasan. Keluyuran. Foto-foto Keluyuran saking keluarga ageng. goleki Bapak Suwarto. Ini Bapak Bapak Noting. Sedaya among tamu. Miter Sekalian, monggo. goleki Lurah Jero. Rasa. Pak Lurah Diarjo. Foto-foto sak wis monggo. Ati bengi monggo Mane-mane nganti liya kang nyawang kleyang-kleyang tak sawang menclok ning ngepang gedang sangat tak rindek saka kadewan sarwi ngoceh dheweke ngene pensoan gawa kae sayang embok aja ngece podang kuning agawe pikirku kowe seret ireng seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga ibu bunga yen lakon nyanding sliraati ora bakal atiku kekiwang liyan kaya si podangan dudut ati kepranan
sing ati-ati anak bojo nek omah ngenteni nggonku ngenteni telimo arewani watu gawe malah ngarani ati ora nggawa duit Lah piye? malah nggawa Wah, bayi anake sapa rene kuwi anake sapa anakku ndak aku isih Napa iso ngomong? yen disawang tangga emoh nyawang aku wis emoh nampa ra kelingan janjimu semono oh gede wis arep berubah piye aku rene teske Allah kae malah ngarani ati malah nggawa bayi aturane deglek ya ngene iki ora nggo dhuwit malah nggawa bayi monggo mbok Matur nggih sembah sembah nuwun. nuwun Mas Ri Pak Mbak. Dekina. Pripun? Jeng Rini matur nuwun. Ya. Niki awit kula sak kanca mengke jam 1 wonten acara wonten Jenar. oh ngoten Kula nyuwun pamit. jane ngene Mas Ri Dalem iki Mas Noting nggih. iki ndegayuwan Napa niku? nimbali jenengan sak kanca sedap malam Nggih. arek nyanyi karo sedap malam. Oh ngoten. Jadi Mas Noting iso seneng atine yen nyanyi karo sedap malam. Mas Noting niku pedomane karo sing wedok abot gonge. Abot gonge. Wah, nek gonge duntal-untal kok. Iya nyatane ya abot gong timbang. Nyatane ngono. Mas Noting. Monggo Mas Noting. Ayo. Ya. Ben jalukmu kudu nyanyi karo sedap malam. Papak ndok corong. Corong. Mas Noting dicoba. Sing domah parani rong. Ha, sing domah parani. Serepek kembang jeruk genti. Oh. Digandeng dong. Ayo Noting, ayo. Didereke. Cak. Si papak. Iki nek urung marem. Mula nimbali kina kudu nek were. Nah, iki ora nek jalmu menungsung nangke. Monggo Mas Aling. Ken apa niki? Nyanyi. Ora nyanyi boleh ndelok bar. Niki dianggep kaya ora digawe ngono. Dianggep luruk ngono. Ki yo mbok peksa tenan. Iya no. Kowe iki lancang asine ya. Ora lancang iki janji kok. Nggih. Nek nimbali sedap malam pokoke kudu arek nyawer kedap malam karo nyanyi ya. Kalung putih mawon monggo. Kalung putih. Nduk, corong. Diapit sing domah kalung putih. Sok nek Mas bose katul arek pas yur, arek mantu jare nimbali nek didik jare. Nek ijek. Lho. Lah ya wong nek merantau ya ora ngerti. Ya nak kene nak. Ya. Kalung putih cok dados. Kalih ngantos sing rantu es. Eneng demian. Ayo silakan. Goyang Mas Noting. Duwe gawe joget yen to Mas.
peparingmu liontine malengkung godhong ngewaru tondo taline janjimu uga tondo tetaline asmaraku Mas Noti. bisa gawe hatiku kepranan kepranan marang sumpah lan janjimu arep urip karo aku iki ndredeg tenan aku Lah ngopo lho? wah biasane ora kok Lho Ri, Ndredeg piye kok? lho Ri, nek ngene iki lak kaya bocah pas nyanyi ngono. Dan bagus bareng beskapan. Mbak, lo Mas Noting njaluk dimiki ka lo. Duamen iki madang wae ra jagong. Aku ra bakal ngonsati ana kene aku tansah tondo taline janjimu uga tondo tetaline maku janjimu arep urip karo aku motor sile entekno dhewe ya Rik Loh kok dientekne Kosekno urung foto kok. Iku foto langsung rono ndang. Nggih, lho engko jenengan diderekne Oh, para dereke. widodari ya to, terus foto bareng. derekne banci kok Oh, genah yo idolamu lho, Mas. Aku ra bakal ngoncati ana kene tansah angeni ngenteni daftar wanci paklong sak tengah wengi
sadar. Eh. Lah iki sing nyanyi urung lho. Lho, kok sore piye? Jeng Riri. Piye? Iki gandeng wis awan. Kula sangat bang sedap malah nyuwun pamit. Monggo. Ayo digandeng nah. Mas Noti digandeng nah. Ayo dijareke nang burine. Dereke burine. Gandeng widodari. Nggih, nyuwun pamit. Kodhok ngorek para kadang. Ya. Dicandra, dicandra. Mangkono to. Bae manten. Calon bae. Mas Noti. Gandeng para widodari cacah 6 banci kabeh. Foto. Subasita tandang tanduk mono muni.